Bangga lan Prasangka ditulis déning Jane Austen. Bangga lan Prasangka bab 12. Amarga ana kesepakatan antarane sedulur loro, esuke Elizabeth nulis marang ibune njaluk supaya kreta dikirim kanggo njupuk dheweke dina kuwi. Nanging Bu Bennet sing wis ngrancang supaya anak-anak wadone tetep ing Netherfield nganti Selasa ngarep, sing pas nutupi seminggune Jane ora gelem nampani dheweke bali luwih awal kanthi seneng. Mula wangsulane orang nyenengake, paling ora kanggo Elizabeth sing wis ora sabar kepengin bali. Bu Bennet kandha yen kereta ora iso dikirim sadurunge Selasa. Lan ing tambahan layange, Bu Bennet nambah yen Pak Bingley lan sedulure njaluk supaya Elizabeth lan Jane tetep luwih suwe nanggone Pak Bingley. Bu Bennet ora keberatan. Nanging Elizabeth wis mantep ora gelem tetep luwih suwe lan uga ora yakin bakal dijaluk. Malah dheweke wedi yen bakal dianggep kakean ngrepoti yen kesuwen. Mula Elizabeth njaluk Jane supaya langsung nyilih kereta saka Pak Bingley lan pungkasane disepakati yen rencana awal kanggo bali esuk kuwi bakal diomongake lan dijaluk izin. Kabare nggawe akeh ungkapan prihatin lan akeh sing ngomong supaya Elizabeth tetep paling ora nganti sesuk kanggo kepentingane Jane. Mula budale ditunda nganti dina sakbanjure. Mbakyu Bingley banjur malah nyesel wis ngajukake penundaan kuwi amarga rasa cemburu lan ora senenge malang salah siji luwih gedhe tinimbang rasa sayange marang liyane. Sing nduweni omah krungu kabar yen dheweke bakal lunga kanthi rasa sedih sing tulus lan bola-bali nyoba mbujuk Mbakyu Bennet supaya ora lunga, ngandhakake yen durung aman amarga dheweke durung cukup waras. Nanging Jane tetep kukuh nalika yakin yen kuwi sing bener. Kanggo Pak Darcy, kabar kuwi malah nyenengake. Elizabeth wis cukup suwe ana ing Netherfield. Elizabeth wis narik kawigatene Darcy luwih saka sing dia karepake. Lan Mbakyu Bingley dadi luwih ora sopan marang Elizabeth lan luwih kerep ngganggu Darcy dhewe. Mula, Darcy banjur mutusake kanthi ati-ati supaya ora nuduhake tanda kagum meneh. Ora ana sing kudu nggawe Elizabeth nduweni pengarep-arep yen dheweke bisa mengaruhi kabagyaane Darcy. Amarga Darcy ngerti yen gagasan kaya ngono wis muncul tumindake sajroning dina-dina pungkasan bisa banget pengaruhe kanggo nguwatake utawa ngrusak. Kanthi tekad kuwi, Darcy meh ora ngomong 10 tembung marang Elizabeth sajrone dina Setu, lan sanajan ana wektu dheweke ditinggal dhewe bareng nganti setengah jam, Darcy tetep setya karo bukune lan ora gelem ndeleng Elizabeth. Ing dina Minggu, sakwise ibadah esuk, perpisahan sing nyenengake kanggo meh kabeh wong pungkasane kelakon. Mbakyu Bingley dadi luwih sopan marang Elizabeth ing pungkasan uga luwih nuduhake rasa sayang marang Jane. Lan nalika pamitan sakwise njamin yen dheweke bakal seneng yen Jane teka menyang Longbourn utawa Netherfield kapan wae lan ngrangkul Jane kanthi mesra. Mbakyu Bingley uga salaman karo Elizabeth. Elizabeth pamitan karo kabeh wong kanthi ati sing bungah. Nalika bali, Elizabeth ora disambut kanthi anget dening ibune. Bu Bennet kaget amarga dheweke bali luwih cepet lan nganggep kuwi salah amarga wis ngrepoti lan yakin Jane bakal kena pilek meneh. Nanging bapake, najan ora akeh ngomong, sejatine bungah weruh Elizabeth bali. Dheweke wis ngrasakake pentinge kehadirane Elizabeth ing keluarga. Obrolan sore nalika kabeh kumpul dadi kurang rame lan kurang makna amarga ora ana Jane lan Elizabeth. Elizabeth nemokake Mary kaya biasane, lagi sibuk sinau musik lan filsafat urip. Lan Mary nduweni kutipan anyar kanggo dikagumi lan wejangan moral sing wis bola-bali kanggo dirungokake. Catherine lan Lydia nggawa kabar sing beda. Akeh sing wis kedadean nang diomongake ing resimen wiwit dina Rebo kepungkur. Sawetara pewira wis mangan bareng karo Pak Lie, ana prajurit sing dihukum cambuk, lan malah ana kabar yen Kolonel Forster bakal omah-omah.